Kae bos, kae. Kae adik Rambo kae bos. Ayo sebu. Sebu bos, ayo. Ayo sebu bos. Nun. Peteng ya bos. Emak aku. Rambu ni. Duduk. Aduh. Diam Allah. Diam. Tolong. Kenapa kamu mau ketawa? Gue goblok. Iki sing ditutupi lambene udu motone. Unangan ku. Gue tekok. Diam. Tolong. Waduh, ini malah gawe masalah wae kowe. Wongi kae. Wongi. Kae. Waduh, bondo kaya ngono kae. Wes bos, beres. Aman. Saiki dundang si Rambo bos. Bocah harus gerak ini. Gerak apa? Mata.
Apa sih? Aku menang melapori karo anu Rambu. Bu, Rambu. Adekmu di culek karo Mr. X. Nah, ngomong saya bener. Tenan. Apa ini penekan aku, ha? Kae, saiki di anu sekso ae ning kono kae. Kurang ajar. Gedhi pakani anu watu. Watu. Ora ngerti sapa aku. Aku yuk. Ditembaki aku mau. Kene ngapane? Nek bokong iki. Ora silite wae. Ora. Rempet. Yo, siap ke senjata. Ditulung. Kita serang. Ayo. Yo. Siap, ditulungi. Lali. Yo. Piye komandane iki? Siap. Nah, siap. Ade berangkat. Siap. Pak Jo. Peralatan sudah siap? Siap. Kendaraan sudah siap? Siap. Ayo, semuanya siap. Siap. Kapan tekane iki? Sabar. Lambat. Iki sakpol iki gas iki. Iyalah. Pokoke iki gas mentok, gas pol. Aduh. Suwen. Sabar. Ora nek selak kebedel iki omelan. Sikil kok apa, Cak? Waduh, minta ranjau. Satu, dua, tiga. Engkau rom lecas, lo tak culi. Lo tak culi. Cak, ya. Kue gue keberdosan. Mencolot. Duh, ngarep meri. Maju. Eh? Maju, Rono. Ledang, toh. Aku tak culi, siwe. Kue dong ngaleh, dong ngaleh. Ngaleh. Aduh. Siap. Ke sampingan. Wis. Wis. Enggak bakal ada yang terluka. Enggak. Yuk. 1, 2, 3. We'll be right back.
Udah lah. Ma. Ma. Lah. Jahat. Ampus ente. Ampus. Nenggi. Ngodiar kowe. Salah siapa lo ngawan Rambo? Salah siapa lo? Piye-piye. Hei bose, lo wis mati. Tetep bintange sing menang. Ampun. Ampun. Eh, Paimen. Lo jangan macem-macem sama gue ya. Tetep kalah. Dasar. Parjo. Lo ne pengkhianat, Parjo. Parjo gini. Tiarap. Ini kang. Iya, tiarap. Terap, terap, terap. Betul sampean lo. Terap. Aco lo, kang. Cari. Eh. Mana adik saya? Itu. Saya kono. Dalam. Hah? Katakan bosnya ini lo. Ah. Tunggu rep, kak. Oh, si. Tuh. Gini sehat, walafiat. Oh. Ayo, pulang. Mah. Apa rengkin wae akeh panganan oh cah goblok kakang dhewe sangel-angelik perang malah mojak bali kena akeh panganan kok ora koyo nang omah bali wae kowe bali gak rengkene boros-boros iki bali cah bali adimu mangan oke wis karo aku wis karo gak bali yo akeh njaluk ya yo rene oh bali wae wong kok micin njaluk oke njaluk njaluk yo ngeleh kok perang iki ngeleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari tim Media Vlog Official. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Hargai setiap konten kreator karena bikin video itu gak gampang. Salam edan.